terima kasih. Yang pertama dan yang terutama mensaya meriah nyuwun tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Desa Gontor yang tercinta. Matur sembah nuwun, alhamdulillah, Mak. Tuku montor regane murah. Cakep. Muga-muga kabeh wong Gontor diparingi berkah barokah. Amin. Tuku montor kena diangsur. Kabeh wong Gontor muga-muga sehat lan panjang umur. Tuku montor nggih momot cengkeh. Kabeh wong Gontor muga-muga rejekine akeh. Tuku montor merek Yamaha. Warga Gontor tetap menjadi desa bersih narkoba. Tuku montor merek Suzuki. Di Desa Gontor yang mempertemukan Cahyo Kuntadi dan Silvi Kumalasari. Tuku sepatu rupane ireng. Terus sinden pitu meteng bareng. Ya aja, liyane meteng ra apa-apa, sing kene dhewe aja. Ayo. Ayo mergo penggemare pirang-pirang. Nduk, alhamdulillah. Nggih. Ngono kuwi. Ya, mijil cengkok ketoprak ya suwi ra metu Bu Kesi. Wis pirang-pirang abad iki. Ayo. Monggo diaturake kagem para panitia sedaya jampi saya. Enggak. Senggantek ora kompak kok ngarepe brek mburine kok tin. Lho, iki dudu Purwakanti ning Wangsalan. Wangsalan iki padha karo cangkriman. Pipa pabrik ya apa to? Kustin. Mula sing padha prihatin. Ayo, beh duren iki anggere dikek rokok bengak-bengok iki cah iki. Lah iya. Mangga Bu. Ingkang nembe nanggap panjenengan. Nggih, Bu Lurah Siwalan. Nggih. Sehat selalu nggih Bu Lurah nggih. Mugi-mugi tansah amanah nggih. Nggih napa wayangan melih. Entek-entekane kok terus tawa ora. Mbok menawa lali kok. Ha iya. Mangga Bu.
sing sayuk-sayuk sing rukun-rukun mijil ketoprak iso metu tenan ning gontor ya Mak. Yakin wis suwi ora metu. Aja dikersake karo para panitia jan lali ngantian. Mongko penake kaya ngene. Ah iya tenan apa neh sing nembang Bugesi walah tenan elok. Nadyan saya sepuh ning suarane saya ungkul, nadyan saya sepuh ning parandene saya cantik, saya cantik. Ha iya, pancen kaya ngono kuwi kok pinter anggene dandan. Ngramut ngeramat karo apa jenenge awak wis Bugesi tiada tanding. Ha iya, Adate yen ngompak ngene iki ya, adate yen ngompak ngene iki mesti ada maksud iki. Ada maksud yang tersembunyi. Ora kuwi sepi pamrih sami gawe ya Bugesi. Apa anane kok Bu ngopo wong dina pethuk diumpak. Ha iya ngono kuwi. Wong langsung ngelik ora nggih umpak kok. Ngelik ora ayo. Mam. Ayo. Ya Bu. Telaske Bu. Matur sembah nuwun wilujeng niskala wis katur mijil cengkok ketoprak ya Nduk. Iya. Muga-muga saged kangge srana panglipur sagung para lenggah mliginipun para pinisepuh. Bener pancen kaya mangkono. Lah, iki mumpung dilenggahi karo Pak Sindu Parwata Ketua Pepadi ing Ponorogo. Panjenengane nate maringi wujude notasi utawa catetan ya kuwi lelagon Ponorogo hebat. Wah ngono kuwi. Diaturake ya Mak. Diaturake marang sagung para lenggah mliginipun sedaya para warga masyarakat ing Kota Ponorogo lan ugi ingkang kepareng live streaming wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Kaya mangkono. Coba men salin rasa nyuwun bawanipun Mbak Lia nggih Mbak nggih. Nggih, coba kaya apa nggih. Bawanipun menawi mboten lepat dandang gula. Ha nggih. Coba men diaturake engko bablaske Ponorogo. Ya, sukses. Ya, apa Bu Kesi? Hebat. Lah ya hebat kan tersukses to. Dalangnya aja diprotes to. Ayo. Lah iya. Adake Wonogiri jare ayo. Monggo Mbak Lia Sundari. Pancen hebat Ponorogo iki. Pan programe Nawadharma nyata. Mawujud pembangunane pertanian kang maju, pendidikan kesehatan diri, wanita lan wisata, seni budaya gong, pemuda yang olahraga, UMKM, rukun tetangga mandiri,
Ponorogo hebat. Ya. Karya saking Rama Sindhu Parwata. Nyatane luar biasa becike kaya ngene ya lancaran ning ya ciri khase Ponorogo nganggo riyokan. Ha iya ora ditinggal jati dirine. Ana pamundhut ki, Mak. Ya dipinangkani. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyuwun gending sesideman gelo nggih. Matur sembah nuwun saking kula Suwarna. Wah, Pak Suwarna. Sesideman luwih dhisik diaturake mau para pepunden panitia ya ngersake sesideman kok, Mak. Nah loro-loro gawe ya Slendro Songo. Coba Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih dhisik. Ayo coba. Men jumeneng, men jumeneng. Yo, tumpakke sepur sik. Monggo, yo.
dalu Cahayu genduk Nimas Ayu Winong Nawangse. Nggih, lajeng dalu, Pak. Wis bajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung nggih? Dereng. Sik semangat ya. Semangat, Pak. Mbah profesional yang ngono kuwi. Apa Semangat yang sekali. membuat sampean kok iso semangatnya sangat luar biasa walaupun beladegan? Karena warga Gontor ini kompak sekali Pak nontonnya. Banyak penontonnya mengharapkan kita pentas dengan sepenuh hati. Nanti kalau kita capek ya gelo yang nonton. Oh iya bener. Terus kompak ya piyayi kene ya. Nggih, leres. Buktine kabeh madhep rene kabeh ya. Ya nggih to Pak, lha madhepe pundi? Ana sing madhep rono siji nguyuh. Lah iya. Wis kaya ngono kuwi katresnane Piyayi Ponorogo iki kaya ngono kuwi nong. Mula ya wedi dadi seniman iki penak lho dadi seniman. Kowe aja dadi apa-apa, aja dosen, aja PNS, seniman wae. Lah teng napa? Lho, seniman iki lak hobi to. Kowe nembang lak hobi to. Nggih. Nah, aku ndalang ki ya hobi, kanca-kanca ki ya hobi. Lho, ngatasi hobi kok iso dadi profesi. Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit. Kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Pak? Kuwi ora ngantuk kuwi menghayati ngono lho. Menghayati. Urung-urung nyampluki kancane kok iki ora. Winong iki ora. Iya. Iki lho Nduk sampean iki nembango sesideman iki. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya Nduk ya. Nggih. Kowe aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkaraki sampean ya. Iya. Jenengan asline salting to Pak wit wau, Pak. Jenengan Sopo? Jenengan. Lah masalahnya apa salting? Lah kal enek wonten Mbak Silvia. Weh, kowe kok ngerti weh? Grogi ta jenengan wau Ayo iki lho keter lho tanganku. Ayo. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Ayo apa? Ya tetep awakmu ya apik, becik. Ayo, coba kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Ayo. Bawane ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Ya. Ngono ora kedawan to kuwi anu apa jenenge? Napane? Kuwi lendange semone ora kedawan to. Mboten ni lah teng napa? Kok ketok keluar kelawer. Tak sawang kok kene kaya Anoman nggo buntut to. Mboten. Iya. Mboten lah sedaya nggih ngoten lho, Oh Pak. iya, apik-apik. Dandang gula meneh ning Genti Slendro iki. Ayo, coba nggih. Ayo, ya Nduk, Winong. Wiwitane anterek sang pekik priya bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe. Lek ora syukur ki piye to nong. Delok to, sampe nembang Piyayi sakmene mbiyane kabeh nyawang sampeyan. Kuwi dadi energi yang sangat luar biasa. Urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan. Mula lek dadi sinden aja sok sambat, dadi sinden kuno aja ngono. Diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa. Sinden ki apik, Bukesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia. Lho kaya ngono kuwi. Sampeyan ya ngono, iso numpak pesawat, iso ragat kuliah mergo nyinden to. Lah iya, dadi sindene cucuk timbangane drep. Iya. Nggih, Pak, siap. Pangestunipun nggih, Pak. Iya, tak mangestune Mbah Nyumili grojokan, Pak. Kaya ngono kuwi. Dene ngenyek, mboten Pak. Drep niki wis sae. Lek rene wong drep, wong mangan sego reneng. Ha iya, nggih, nggih. Heeh. Ya nang. Bentur terus yung yung
karo mlaku-mlaku rono ngono lho Nong ben ngono panggunge jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin mirsani karo sampean. Ngapunten nggih Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Ayo. Malah vitamin mana. Ya Nduk. Swara kurang permana ning wasis Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Ki Suryanto Karanggedhe ya kepareng monitor. Menika kepareng paring WA kalian kula nderek ningali saking griya Mas kali titip anak kula nggih. Entar sik balita gampang tiba Mas niku. Malah balita ora iki. Ugi salam sungkem dumateng para pepunden dalang Ponorogo, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento, iya lan ugi sanes-sanesipun. Ngono. Ya Nduk, Nang. Angrum marang bendera Tiah sulis Tio pijer ngincangake alis Engko garape ditayubke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger ya, Mak. Lek winong pas iki. Ya. Ya Nduk, entekno. nggih, Pak. Heh? Tulung agungan nggih. Tulung agungan? Nggih. Sing piye kuwi? Nggih sing tulung tak nundanu. Oh, nanu. Manten kalau Nanu. Oh, anu ning engko ndangdute to? anu nih nggih tayupe maksudnya gonggo mino. Oh, oke. Ngoten lho, Pak. Sing anu ketok nanu. Ngoten niku pokok. Ya wis manut awakmu. Heeh, kono wis. Tulung kula diseneng-senengne nggih, Pak. Tenan lah kon nyenengke kowe wis pancen wis. Kuwi kewajibanku no. Ben ndak galau. Iya. Aja nganti galau eman-eman ayune kaya ngono galau. Ayo ngono. Yo, masuk. Terus no sesideman
luar biasa. Suarane apik, bocah ya cantik. Jogete ya luwes. Ha iya pancen tuntutane jaman ngono kuwi kok. Bener pancen kaya mengkono yo.